Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para pamirsa, sesepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Pengesuh saha pengembating praja ingkang satuhu pantes sinudarsana. Sagunging para pamirsa, kakung putri ingkang tansah kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur ingkang tansah katur kunjuk ing ngasor Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun keparing kawilujengan kebagaswarasan satema kula lan panjenengan waget pepanggihan muwajahah kanthi widodо kalis ing sambikala. Sagunging pamirsa, kula ing mriki minangka budaya seni topeng ireng kasetra rimba muda-mudi dusun Kedung Wuluh keparinga kula nglipur warga Jedis Candi Mulya wonten ing acara Walimatul Urus Arif Hidayat kaliyan Navida Oktavia. Muga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah utawi nguri-uri para leluhur adat Jawi ingkang sampun lumampah. Mugi aing mangkih kridone topeng ireng waget nglipur warga Jedis lan sakiwa tengenipun. Mbok bilih ing mangkih kathah kekirangan kirangan dadosaken renone ing penggalih. Mugi panjenengan sami kersaha ngebyokna sing pangarsama. Keparinga joget topeng ireng enggal siapa ing gati sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angenku ngampara anem melintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi kitung teget ing jantung lalu kita tak kirimi layar
luka-luka ketiga. Sepi rasane waktu mbiyen ucul dhewe nglangot terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Yo, yo, hey. de apa wis lali siramu ketemu joget
janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi kusumaning ati pindho ler kartika wayangmu katon endah tak jaga tanpa ates tanpa sayang sinawang ing netra mencara
indah sekali untuk meringati tasya kurang ngari di pulau-pulau iki. Yo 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 yo. Sebab ditibali kalian keluarga mriki. Anggone hiburan Supaya nek akhir bisa entuk karamatan atos sampun cekap atur-atur kula menawi lepat nyuwunku nggih panet sapa Yo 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 yo. Gambang sulen kumandang suarane kepenak unine unine mung nanyohake bareng lan kencrung dipeng suling alas gak kendangane ayo prapanca padha olah raga supaya dadan mirusa sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang miturut agama ayo prasetulur Islam sadaya bebarengan ngurmatono paring liya sinambi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo asalan patayan padha piano anggone menghormat marang mirot Nabi Muhammad lamun wong urip lemo menghormati besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat kendina neraka kamulat nanging si padha gelem menghormati paring miyose Kanjeng Nabi besane kita tumepaing pati diganjar suwarga pangedi lafal inatin Nabi talo Islam iku kawuh kamera agama mungguwe Gusti Allah Islam iku den dilakoni tenan syahadat loro
dan gambar ke punta dewa salat kang kuat dan gambar ke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara bab ing agama nalika lagi perang kempur Brontoyuda. Pancen nyata ana tlatah iku gambarane poso pungkasane munggah haji lamun kuwasa ginambara Kresna dadi raja ing Astina ya ngono kuwi rukune Sanjata Pandhawa. Yo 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 pada bulan Roja, bulan yang besar sekali. Pada bulan Roja, bulan yang besar sekali.
dengan pemuda-pemudi. Satria Rimba Kapiase. Foto